iki mengko aja kingko. Iki mengko sing jangkep sampai ngentosi tancep kayane Pak Minto disukani arta 150. Wih, Nah, berarti sapa wae sing nonton sampai bar baritane kuwi diwenehi duit 150 per kepala, Mas. per kepala. Alhamdulillah sing menehi sapa, Mas? Sing wae sapa? Kuwi umpama. Lah. Kok umpama mbok omongne? Umpama Nah, aku lho sing ngomongi Pak Suntoro dhewe. Masa? Bapak kepala dusun ning kene. Mas Lentem monggo tulung disampekne ning masyarakat. Sinten mawon mangke sing nonton wayang ngantos tancep kayon ngantos rampung syukur-syukur nganti bongkaran panggung engko isuk bakal entuk hadiah. enok apa itu? Enek hadiahe. Ya apa? Enek hadiahe. Hadiah apa, Le? Ngantuk. Iya lah kuwi. Wes mesti. Wes ngene, Pak. Iki kita kan promosi, mboten promosi, tapi kita itu di